Goleki nunuke. Piye, Mas? Kuwi jane nunuke enak apane? Bareng Pak Ji. Mboten ngeten. Bareng kula selidiki, Bu. Selidiki? Oh iya, heeh, selidiki. Tibake nunuke kuwi nek tatone yo, Mas. Sik. Piye Mas ditato ore to? Ditato. Oh, ditato. Iki gulune iki tatone gambare anu. Gambare kembang. Gambare mboten jengking. Kula melet e, Bu. Wong edan aku. Tenan tak selidiki. Oh, jadi dengan kesimpulan cerita itu, wonge ukurannya ora nggur ayu, putih, cantik, wong lanange nek sing goleki sing ireng barang ya enak ya. Nggih. Ya Jadi ya. wong wedoke aja nyawang ngger saka baguse tok. Aja nek wong lanang aja nyawang wong wedoke ya saka ayune tok, ning dari hati. Besok we longgar ora? Longgar. Tak dolan nggonmu pengen roh nunuk aku. Jenengan kok ngerti nunuk kaget. Ora apa-apa, ireng ori tak doyan. Ya, ngaten, Dok. Barang Mas Satya. Ya, Itu. Bawa ya, Nak. Ije. Ayo pamerno sarangmu. Nah, bawa sih, bedi creaming dengan Mas Satya sak langgam sik ku lagi Mbak Lucy. Wah, jan. Yo. Nunuke Nini. Oh, cek ngerembuk Nenek. Gegarane wong akrami. Ya, lagi kan cocok banget dudu bondo dudu rupa. Iya, cocok banget. Yo, yuk. Terus tak waca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagum den bagus. Ya, dan astabrata sukses selalu untuk keberkahan saking Allah taala menawi dipun maringi lagu kagem dulur-dulur FM matur suwun saking kula Bapak Lasiman. Wonten TKP. Ya, ana meneh. Iki uga rawuh saka Surabaya. Sapa Pak Wari Sugiono. Ya, lembut ya. Luput pisan kena pisan yen meneh gubuk asmara saking Pak Sunardi. Ya, Pak Nardi Sombron. Ya, terus
Iya. Iya. Engko ramban kedua dijaipongke tipis-tipis Mas Arya. Ya, kaya tecapen. Yuk langsung buka celuk. Ya, ya pika. Coba kaya ngapa? Ugi katur para sutresna budaya pecinta wayang kulit yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ya ngestokke dawuh. Lanjut, ya pika. Nuning menika Mbak Fitri Wahyuni Kang Sarto Mas Adi Yudhistira saged atut reruntungan pindhaning mimi kelawan mintuna. Ya, salam mukadimah langgam dadi ati bojo. Thank you.
Mas nggih. Yo Mbak Lucy. Oh ngono Seperti to sing gumyak mecah sepining swasana. Oh ngono Semoga Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Ya, yo. Hey. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Lucy. Wilujeng Dalu. Ya, lama Mas tidak Akbar jumpa nggih. Iya. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah pangestu berkah panjenengan tansah ginanjar kesehatan, keselamatan, kebagaswarasan. Panjenengan lagi sehat ugi to, Mbak Lucy? Wah sami-sami antuk pangestu jenengan sak kanca sehat. Alhamdulillah. Atos sakniki. Nggih. Luar biasa anak-anakku saiki kemajuannya luar biasa. Iki mang bocah meneng saiki yo malah duwe omong. Nggih, kudu ajar omong. Tapi wong kalem lek sekali ngomong ngono medeni. Medeni nggih kudu. Tapi harus gitu, kita pun kemajuan. Memang yang diharapkan pasar seperti itu. Yo, nek biyen ki aku nom aku ya sak mono ki awake. Luwih cilik nek aku yo aku mau biyen cilik aku jenenge ya Nunuk ngono ki mau. Mergo aku nang ngending titik-tiri wong anak-anak aku wedi. Tapi panjenengan nak berangkatnya penyanyi dangdut. Oh iya, aku itu orang dari semua musik bisa. Nggih. Jadi pertama niku kula penyanyi band, seluruh nyanyi rock. Wah. Terus mari ngaten kula terus napa derek festival. Apapun saya coba. Jadi kalau masih muda itu jangan takut mencoba. Betul. Jadi omongannya Mbak Sri mau yo enek bener enek salahe. Iya. Kalau kita masih muda, masih bebas untuk mencoba. Dalam arti positif ya. Iya. Contohnya satu, saya penyanyi pop. Saya pengen mencoba nyanyi dangdut. Tapi kan bisa. Penjajakan itu perlu. Sampai toko sepiro toko kemampuanku. Jenengan nyanyi dangdut riyen awal-awal nggih awake sak yo pikangaten niku. Wah, langsing meh. Terus jarine pakane nganggo rok sak umume. Yo ora nih aku punane santri. Aku walaupun jadi ini dari muda itu saya punya prinsip seksi itu tidak harus buka-bukaan. Lagi loh, seksi itu tidak harus buka-bukaan. Yang kita jual itu kualitas. Jika elegan tapi nyanyinya becek, itu tuh udah seksi. Kalau saya pakainya press body nggih. Oh iya. Wetengku sik nglompat le. Joget ndang-ndung kuwi anek metu mercone udelku. Masamu kuwi biyen aku tuwilik ngono kuwi pas jenengku biyen sik Nunuk kuwi. Pas aku terus wedi aku. Anu Nunuke Brahman ngoten nggih. Urung Brahman. Urung Brahman sik tempe nggih. Apa? Lah sik nama. Iya. Nggih to, Nunuke tempe. Oh si Nunuk ngono ki. Iya. Aku biyen yo rada ireng le. Oh, ngono. Tapi saiki wis putih kok le. Berarti niki lagi. Mari mbasa aku Nunuk keirengan to, paling tak jenenge Lucy Brahman malih putih aku. Oh iya. Terus kegedean iki. Moi ndikane Bapak Nom Surata iki Asma Kinarya Japa, makanya hati-hati lek gawe jeneng ngoten to. Lah gak ngerti niki nami niki diparingi Bapak Dalang. Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo mriku. Ponorogo. Dalang sepuh tapi sabete luar biasa. Nggih. Engko lek sowan Ponorogo tak tele sowan rono. Tapi sugeng nggih. Tasik. Iya no gondo carita. Terus diikrarne kali Bapak Anom Surata dadi Lucy Brahman ben supaya besok payune larang. Oh, kaya regane sapi. Nah, sapi iki hewan yang multifungsi.
Lah aja nek daginge jelas larang. Tetelan sikil yo larang. Kulit nggo wayang kena. Kulit nggih larang Pak sampai ilere iku lho. Iler sapi iki saiki ning ibuku nggih masker. Letonge. Letonge sekali cerak ngono iki iso membah. Eru pas mangan. Lho, itu ilmu. Tanpa letong berambang ora iso megu-megu le. Eru. Aku karo lek kowe madang. Lho, ora apa-apa. Langsung letong kuwi yo termasuk bermanfaat bagi bos berambang kaya Mas Heru. Piye to hajine? Ngono aku yo gumun to kaya niki ora ndang rabi ki tinggi apa jajale. Yo, kaya santai kok. Nek kon ngerubung sumut piye? Malah wis dirubung jere. Niki sowan menten Pak Sutaji, Mbak Lucy. Bapak Sutaji, matur sembah nuwun gara-gara Bapak Sutaji kita dapat rezeki sowan ke dalem beliau. Dulu sing aku duet karo Pak Mudin kan itu ya? Iya, betul itu. Kayak iki mang Mbak Mudin ya ora apa. Lah, Wah, salah. wah, Pacarku. ketemu nah. Ngono. Bu Mudin mau nderek apa ora? Alah wis tak SMS Bu Mudin, Bu sore aku. Iya. Wis aku ora. Aku wis pengko mari Mbah Mudin entuk Nur Mati Kadas kuwi mari kok musuh aku. Wah, ya iki lho krana Ketemu neh nggih. Wingi bersih desa ketemu saiki ketemu Mudin neh. Matur sembah nuwun niki krana kanca-kanca perangkat desa. Pundi? Sobron. Sobron. Ngiter tronton diwehi parian. Parian. Ya. Iki karo ngenteni kos. Oh iya. Jadi ngene nyun sewu. Ini ada panjenengan sing pengen banget nyumbang rene. Daleme pundi le? Trenggalek kono. Lah iki mau MC niku tulung enten ana Mas Akbar aku arep nderek rono ngono. Oh ngaten. Mungkin sing karo ngenteni ya. Enek parian iki. Apa niku? Anu, sik Endi? numpak tronton. Numpak tronton. Numpak tronton. Turu. Sik to, numpak tronton karo guyang-guyu. Napa niku? Warga tronton aku cinta kamu. Warga Sobron to. Warga. Kok warga tronton? Aku malah salah tingkah dengan Mbah Mudin. Mudin niku pancen membawa kewibawaan. Tapi kalau yang lain-lain itu Mudin yang lain itu membawa bau-bau yang seperti napa minyak-minyak medeni ngoten. Nyong kan Mbah Mudin niku mboten auranya luar biasa pior ngoten. Aurane ngremumuh. Niku mayit mawon diparfumi Gatsby. Nggih, kalih Mudin. Aku yo gelem mayit diparfumi Gatsby. Numpak tronton. Kecemplung sumur. Apa kuwi? Warga Sombron panjang umur. Amin. Numpak tronton. Neng burine. Ora salah. Numpak tronton teko kene. Warga Sombron mugi kathah rezekine. Amin. Sik sijingkas nggih pacarku. Iya, gua jam. Lu Mudin ya. Apa le pariane Mbah Putri apa le? Lho, ora katano. Apa? Upamane, nggo Pak Mudin ta? Iya. Nah, saya tak goleke. Ya mikir, marah ini marah sangen-sangen nunuk mau. Tadi Betul. apa? Sekolah izin. Iya. Sekolah izin mergo lara. Sekolah izin mergo lara. Parian lho iki, sekolah izin mergo lara. Muga-muga Pak Mudin panjang yuswa. Oh iya. Nyumet lilin. Heeh. Wah, langsung ngono. Iya. Nyumet lilin. Karo guyang-guyu. Terus Mbah Mudin, I love you. ya. Aku seneng kene lek iso Abang Mudin aku wis tenan. Maune aku wis boyokku keju malih ora keju. Iya. Tenan. Udah Pak Mudin ya. Pak Mudin Niki didoakan napa Mbak Lucy? Mantene sapa? Mbak Fitri Wahyuni Mbak Fitri Wahyuni dan Mas bersama Ade Yudhistira. Mas Adi Yudhistira. Matene sampun sare. Oh sampun. Nggih, masalah ya nek terah wayahe bal-balan kok le ya. Ya. Wayange perang kok perang dhewe. Ngomong to le, sing dituturi iki kan kudune manten tuwa-tuwa. Lek manten anyar ki bangga sembarang indah. Serba romantis. Alah tenan bar pokoke lek wis malam temanten anyar itu tenan tidak bisa dilukiskan dengan kata-kata. Pas kok kowe dicokot tikus menak.
Kowe ibaratnya mantan wedok cegukane kenapa tuh sayang Yo mantan anyar nggih. Lho kesanduh sayang alon-alon toyang ngono terus mari masuk angin to. Mas. Masuk angin Mas. Gini endi sing lara Dek kaya nemen Mbah Mudin. Nggih Pak Mudin kan bojone mrien nggih anu Mas masuk angin kene tak kerai nggo pacul. Saiki ngono. Iya. Mas manten Mbak manten selamat menempuh hidup baru semoga berbahagia. Amin. Dan yo sampai kakek ninen-ninen. Wong dadi manten itu menyatukan sifat yang berbeda. Kudu manunggal dadi siji. Nggih. Sing sitok dadi geni, sitok kudu dadi banyu. Wong wedok kudu sregep lumah, wong lanang kudu sregep murek. Tengere apa le? Kuwi ora artine ora elek. Artine napa, Mbak? Lek wong kakung kudu sregep murek tegese. Nah, kudu murekne tangan tegese wong lanang kudu bisa menjadi laki-laki yang bertanggung jawab iso menafkahi istrinya. Itu satu kuncinya. Mbok elek rupane kaya kethek wong lanang kuwi kudu golek nafkah ki wong wedok. Ya ta? Lahir dan batin. Iya lahir dan batin sembarang lahir anu batin tok ya nyonyor. Iya, lahir tok ya ora imbang. Bojomu mlirik kono kene. Nggih. Terus wong wong wedok kudu sregep lumah. Dadi sepira kayane wong lanang kudu mbok tampa. Wong wadon kuwi kudu duwe bisa dadi daringan sing buntet. Daringane sing apik le. Dadi memanage ekonomi ya. Iya dong, memanage ekonomi. Iya, wong wedok ora tek ayu tak pinter memanage ekonomi ndak sugih kuwi le. Iya, amin. Dadi lek rabinya jonggur gene wong ayu tok ya bener, memang elek benere. Bener. Yo, tapi lek elek nemen awakmu yo ora selasi. Nggih, mboten. Yo arep niliki sing anu niku lho, sing diedani wong lanang-lanang. Nunuk niku wau. Jane pinter. Kaya ngopo? Lah iya, matur sembah nuwun masyaallah iki Mas Akbar sing rawuh luar biasa. Wah, tumplek. Sampai riko sing paling belakang niku mirsani ngadep teng layar malahan. Nggih. Wilujeng dalu mugi-mugi sedaya tansah diparingi panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Terus kanca-kanca yang selalu setia memantau live streaming Asta Brata. Ya. Sampai iki mangkon weni salam dulurmu wedok nembe sakit. Nah, Mbak Rini Solo dan mugi-mugi. Oh iya, ini anak-anak yang ada di sosmed mengucapkan selamat ulang tahun. Iya. Ulang tahun toh? Ulang tahun dong. Masya Allah, ya Allah le, tak ambek selamat ulang tahun ya le. Ini cium. Ora apa-apa cium aku ki. Untuk Pak Mudin bermilik gini. Selamat ulang. Oke. Niki kan senior anggap ibu dulu. Iki ibu ya ibu, mbak ya mbak. Anak saya yang pertama itu seperti Mas Akbar, jadi usianya sama. Selamat ulang tahun Den Akbar, semoga panjang umur, sukses selalu ya le. Amin. Cium dulu. Hadiah usul. Ya. Wes semakin sukses, semakin muncoro dan mengejar karir dulu, baru golek jodoh. Ya siap. Sampai berapa tuh usianya? 25. Allah masih 25. Tak apa-apa wong lanang iki 30 patut. Iya. Sing penting duwe dhuwit. Iso. Wong lanang sing penting duwe dhuwit milih wong ayu kelek duding. Ya lah. Astagfirullah. Iki kan masih ya. Ya ta Mas Mudin? Astagfirullah ya. Pak Mudin. Wilujeng dalu. Bapak Ibu tuan rumah Wilujeng dalu. Ngersakaken menapa? Nggih. Pak Mudin aja njaluk lagu siksa kubur lho. Bayang kok. Niki Pak Muto, niki nyun sewu niki enten Pak Mundutan. Bahwa iki sampai disusul iki Mbak sapa? Iki mamae Mbak Reva saka Mojokerto nusul jenengan iki. Pak sepeda motor. Nggih, 2 jam. Saking mriki ngersakne Pak Mudin duet kalih Mbak Lucy. Pareng Bapak Ibu? Pareng. Kaya ngono kuwi nyun pangapunten wis tak percaya. Iya. SMS Bu Mudin iki ora lek nesu. Monggo Pak Mudin nyuwun berkahipun Pak Mudin. Monggo Pak. Monggo. Iya.
memberkahi Pak Mudin luar biasa. Sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu Pak Mudin. Ugi sugeng dalu Mbak Lucy Brahman. Sugeng pinanggih malih kalih tiang sing koyok kula ngeten iki. Wah, merendah untuk meroket. Tidak berani menatap gue ini. Wilujeng dalu Mbak Mudin. Sami-sami. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Seperti niki. Loh, wonten apa beda wae? Nggih ikut memperingati HUT TNI ke-80. Oh, nderekan jotosan. Terjun. Terjun. Terjun payung. Terjun bebas. Oh, Masya Allah. Nggih, nggih. Dari mana Pak Mudin? Dari mana? Dari mana ke mana? Terjun bebas ke saking musola. Masya Allah. Oh, kuwi lho le tamu ya biyen cilikane Mbah Mudin kan aku sing jadel Mbah Mudin sing anu le apa kuwi jeneng ganongan. Dadi kan latihan koprol. Kurang ajar wong kuwi. Oh, ngeten nggih Masya Allah. Kalau napa Mbah Mudin? Kalau Jumat Legi. Ini lho ukurannya nek Mudin tekone kalau ngomong mesti sak pasarane. Iya. Jumat lagi. Komplit. Komplit Mudin. Sering. Nek sinten Pak Jaka marinir niku terjun payung gagal sehingga gugur. Nek kula terjun bebas. Nggih. Tapi alhamdulillah mboten gugur. Nggak bisa kok masjid. Gugur. Niku merupakan berkah Mbah Mudin tadi kedah disyukuri Nggih, gitu. syukur. Nggih niku lho latihan. Tapi napa mengke lek dibalani ping 3 meneh malu wesok mboten napa. Mau musibah kok luwes. Lho, latihan koprol. Yen pangapunten niki Mbah Mudin kersakaken menapa niki pamundutanipun para warga ingkang sangat cinta kalih Sing panjenengan. kira-kira kanca-kanca saged Nah, nakui. sing kira-kira napa langgam, Nggih napa sementara sumi mawon. Duh apa kuwi? Sumi. cumi iki sing nyirem dipanenake lho, Le. Oh. Kuwi apa iki? Engko seiling Nggih sumi tangga kula. cumi pancen ayu. Oh. Gampang desa saka apa neraka. Kanca-kanca pribadi. Cumi pancen ayu. Asik. Aku ndek bojone iki jibek to, Le. Kaya dibek lho. Lagi niki sing wedok prei kudu agresif terus. Nggih niki pancen anu elegan. Ya ngene iki lho ibaratnya besok Mas Sabar iki kan menengan wonge. Dadi lek sepuh paling besok ku ya meneng. Nggih ning yo ora terjun payung lah. Sepinten ajare? Heeh. Iki pripun kanca-kanca ayo garepe. Sumi nggih, sumi. Sumi pancen ayu ya semono. Iya. Apa kira nggih? Sepinten Bang Mudin? Tapi ambil adarin. Sumi pancen ayu. Niku mboten kendaan. Mengke kula dadi suarane banti. Tapi mboten banci to jenengan. Lah. Kene iki jane yo mancing kok niku, Mbak. Bar. Lek napa? Kok ora percaya lek aku wedok iki piye? Koma saiki jam 3 sore lho Pak Mudin. Oh nggih. Nggih. Tapi tak bener lho, Le. Aku ki lek tanggapan karo Manuharane sing diarani banci iki malah aku jan pegel aku. Untung ora kumpul Manuhara. Iya. Jaluk ya. Pripun? Kanca-kanca wis monggo garepe pripun? Heeh. Heeh. Mboten anu langgam remenane. Nggih dangdut nggih. Wah, lu lawas-lawas. Sumi mawon. Sumi-sumi sampe sing lek langgam mboten ten sing kersa. Napa sira dihalus ngoten? Nggih sementara saged ini. Oh sementara pokoknya laki setia ini iki lho Bar. Yaki. Pokoke wis sumi-sumi wis arep diwene numuk karo nini kemayus pangga. Pangga sumi-sumi. Lah nunuke Pak Dalang. Gege. Dan pripun to? Pripun? Heeh. Heeh. Pripun Mas? Masih ingat apa enggak teman-teman? Ada sumi-sumi. Oh nggih masih inget. Oh astabrata is renek sing lepeh. Iya ora apa-apa. Ya, wis sak wujud-wujude ora apa-apa. Sudut enten iki perlu lagu lawas. Zaman Mbah Buyut adewe kok Mbah Mudin iki senengane golekane lagu Mbah Buyut. Iya. Elae sing abuh iki anak abik. Tapi mboten napa-napa, kesane malam penggali nggih Mbah Mudin nggih. Lah wenane rada teles. Oh iya rada. Saweni sani radane pun garing. Alah nggih, ogah kula teles. Oh iya. Ayo. Iya, monggo. Tadi obati Mbak Mudin. Sakit mboten sune. Kersane lemes kagem olahraga. Kiri, kanan, kiri, kanan. Kiri,
jenengan? Jenengan apa tasik lajang? Lah mbok sebar wani tekon. Mau ditakoni nyentuh ae. Saking Ponorogo, Pak, saking Ponorogo, Pak, saking Ponorogo. Wong saking Wonogiri. Ponorogo, Pak, Wonogiri. Lagune kok. Iya itu kalau setia seperti ini. Kados sakmudi. Heeh, dienggok ning endi panggah ndak Wonogiri panggah Wonogiri. Bagian kalau tiang lugu. Wah. Lugu niki. Pesta lugu. Napa lucu tur guilah. Niku artine nggih, mboten, mboten. Kadang sak alus, kadang sak glugu. Oh. Niki sing dawuh Mbah Wong Klampe Suwargi. Lugu, kadang sak alu, kadang sak lugu. Nggih. Mboten karo jenengan napane niku ngoten mboten. Napane niku Pak Napane Mudi? niku? Awake. Oh, awake. Nek poso niku cilik dadi sak alu, nek wis bodo dadi sak glugu. Amin. Amin. Pak Ci nggih sak glugu. Ya, niki mboten tambah malih sampun. Apa nggih? Namanya masyarakat Waleh. Nggih, no. Matur sembah nuwun Pak Mudin sampun kersa berkahi. Waleh kalih kula. Nggih, Atas lho Pak Mudi. Diderekne Mas, diderekne Mas. Pun dung ya. Luar biasa. Gendak tetak, gendak, dak gendak tetak. Ampun terus dur payung meneh Pak Mudi. Alon-alon mawon. Nggih. Nah, supune riyen. Nah. Yo mesti to, Mbak. Saya. Anu sik, Nggih, monggo-monggo. Mbak Lucy kali anu nggih kali Mbak Dinko. Mbak Dinko, nggih. Berdua no. berdua. Ayo no. Nggih, Bahkan monggo-monggo. sak anu postur tubuh sama. Oh, saiki dhek langsing saiki. Nggih, ngejim. Ya. Ngejim. Satu sing ngejim terus. Ayo sepali to. Ya. Oh, hey. Nah, iki sing tampil putra daerah Asli kota angin. Nah, masternya Sinden Nganjuk, Betul. seniornya Sinden Nganjuk. Antowek aku. Loh, apa yang dinamakan senior itu tidak harus tua. Senior dalam arti senior pengalamannya, Betul. sekolahnya, dan prestasinya Mas Akbar. Dan pengalamannya itu juga. Beliau ini dari sono sampai ke luar negeri pelosok ngendi tahu. Nggih. Gitu. Pernah pentas di mana, Dok? Teng luar negeri, Yo, ngendi wae? teng London. Nah, ke London. Terus nanti kita ora bocah Singapura. iki anu golek bom Dok ning kono. Tapi Astabrata juga Iya, kelasnya luar negeri kok. Iya. Luar negeri. Ini ada yang izin ke Malaysia berangkat Alhamdulillah tanggapan deh. KKN. Waduh nih kakak. Tapi hebat-hebat loh ini. Ini tambah nom-nom muda-muda London Sih. terus neng ndi gitu ya. Kedutaan luar biasa niki perlu dicontoh. Nggih, Jadi leres. kita tidak harus mengandalkan ayu tok orang. Betul. Iya ya. Yang Iya, penting leres. kualitas, skill. Jadi on ke sing iso adik-adik itu ben iso nyontoh. Iya. Dicontoh api Itu untuk apa ya? Ojo lapin. Anu, Mbak Deko karo Mbak Lucy ki kudu sing hot no. Apa, Biar menggoyang ya? YouTube Astabrata Medan dan menggoyang Sombron. Apa Banyuwanginan juga boleh. Ya. Tapi Mbak Yeni ki eman-eman lek ora bawa le tenan. Oh, aku nggih. Iya. Apa langsung apa bawa manut. Iya. Apa ki gelang alit napa gerajakan? Sinten? Di kerajaan. Spesial bawa. Oh iya, Biasa coba yang ngadeg besar le. nih. Ngadeg le. Ayo lagi. Halah nyapa ayo ngadeg nih. Ngadeg. Ndang to. Ngadeg ndang. Ndang kok disampaikan Mbak Mudin mau ndang. Ayo, ngadeg. Alah. Niku pemalu kok niku, Mbak. Alah ora oleh Astabrata iki pemalu ora oleh ngisi-ngisini. Ora Ngadeg. ojo gedekno kemaluan. Tenan to. Ini yang ini kilo medeni sekali muni mak celeng. Ayo ngadeg le. Timbang kowe delokne kemaluan ayo ngadeg. Nah, cuman tak bagus. Lah, jangan meremehkan Astabrata. Elok enten sing saged beksa. Enten sing saged beksa. Enten sing saged pambyawara. Suarane yo apik-apik. Suarane apik kabeh. Mas Heru Elok niki. apik. Wah, nek kadung joget, wah jan kaya wong-wongan sawah. Kok malah lunggok?
Berdiri makin disoteng HP biasa. Kok yo. Sopo semane? Cemplon. Asli jenengmu cemplon. Karis. Oh, Aris. Karis daji laknat niki. Aris. Aris apa Arus? Karis. Aris apa Arus? Karis. Karis. Ya ini Mas. Oh. Semester berapa? Semester berapa? Semester piro? Semester 5. Wah, luar biasa. Kok ora lulus deh kowe? Lagi awe to. Oh lagi. Kampusmu ngendi? Tak bagus. Teng UT Malang. UT ki apa? Ute malah. Universitas terbuka. Kok iso terbuka iki nang ndi iki? Lah kuliahe teng omah. Ora nek gedunge Mas, gak ono gedunge. Oh, alah ya. Iya, iki Mas apa mau? Jeneng Aris. Karis. Karis. Haris sih duwe pendono nih. Kok amen demoki ngene nyapa to, Le? Ya cek dinakno tak tekoni. Kok amen demoki ngene iki nyapa? Niku anggere ora demeki sithik nang umbelen. Ayo tadi bawani sik. Niku Ayo, bawani ayo. napa? Monggo. Nggih. Jajal. Bukan Mbak Deni. Pamerno Mbak Lucy, awakmu iki cah tari sing hebat ngono. Aja ngisi-ngisini. Pokoke lari? mahasiswane sing mlebu Astabrata iki mahasiswa pertingan. Iya. Nggih, yo moho. Heeh. Nah, dibuka Mbak Yeni sik ya. Apa sampean sing buka? Ayo. Dadi wong lanang dijajahi lho, ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak lho. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah, ora apa-apa. Masa bojomu kedaluan sama aja ora apa-apa. Mana wong ndang awet nom. Jeungan lho Mas. Ya Allah. Allah. Malah curhat malahan. Konjuk loro. Entar ae urung wayahe rasa bingung. Ora bingung. Nah, kayak Mas Akbar iki lho. Akeh sing ngenteni kowe ya oke. Sing DM aku Mas Cemplon nyuwun nomere ngono kuwi. Arep kon dadi pembantu. Apa? Nomor napa? Nomor HP to. Yo. Yo, jajal. Iki jenggleng iki jenggleng. Jenggleng. Sik mu bawa siji nyegleng iki enek munyuk teko gendeng jeglenge sini. Jeglenge sik. Kamu tak pembuka tok. Pembuka ya. Yo. Iki bawa apa? Boten Jegleng. Oh, jegleng. Jegleng. Ya, Mbak Deni, Mbak Deni. Luar biasa. Wah, jan Masya Allah. Iya. Apa balik? Tunjukkan kebolehanmu. Kuda-kudane tari ngene iki. Iya. Wah, ngono lho. Domongi. Contoh Mas Akbar. Ora usah wedi-wedi. Katokan kok lha iki. Oh, katokan. Katomu. Training mbokmu to lho mbok iki. Jadi penyembelih dalam ngabar kok katoke Puma. Tulisannya kok Pinocchio. Oh, sarung. Oh, sarung. Enak, Salah enak. pinter, santri kok padak nih. Ya salat. Alah-alah. Sholat kok ya. Iya. Monggo Mbak Yeni. Ayo, ayo. Mampiat manyo. Pamerno Mbak Lucy. Wah, bagi ngono ki perang ngajeni pengendang. Pengendane polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Ya sampean nginane nggih ngoten kok. Oh ya, ya. Ya, ya. Aku sing salah, ya. Sing nyantoni. Sing nyantoni. Terima aku gak terima ki maju Ning jengleng kita Mbak tapi Deni. Mbak Culit ngono. Maju nek sing rada ngempeng jengleng Mbak Deni iki sing kroso. Suarane gandeng balambiangan. Ayo. Saya kaya film horor sing dadi pocongan keton. Matel lor. Ndi iki musuhe ndi, Mbak Jeren? Musuhe munggah we gandeng. Wah, kowe jere ngefan pol karo Mas Akbar drewang kok kene kok gale. Oh, niki kenalan jenengan. Masalah nggih niki. Sik aja medhon iki, Go. Aja medhon sik. Kayak kembar ya. Bener sih, iya. Iya. Ayo. Mau salaman. Iya. Iya. Nggih, janeman karo nyanyi asem guyumu. Sono. Iya. Kowe kembar iki percaya kabeh dolen niru lek mekrok padha. Iki dolen. Hadap kamera. Aman kaya bodoh. Jejer hadap kamera. Jejer. Jejer hadap kamera. Iya. Ya ta.
piye kaya layang kumitir layang seto. Ki kumitire ki setane. Iya, ki wayahe sapa? Desa iki ya? Iya, Kak. Iki sapa? Asmamu sapa? Nyekel mik. Kula gandhen Den. Iya, sapa ngendi Raden? Saking Trenggalek Kota Tempe Kripik menika. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nusulane numpak apa ki mau? Niki wau beto nyuwun sewu roda kalih sepeda motor. Ndereke Mbak Lucy ya. Mboten dah kula pancen wingi tasik ana sing ketilapan kali kula. Wong wingi nggih kula nyelang mriku gek karo kula badhe kula balekke. Moja. Iya. Lah ngoten. Ning niki wau alhamdulillah Den. Kula saged mriki niki wau jane ana gegeran kono gen wonten Kota Adipura niku lho. Heeh. Mriku rame sanget estumi. Nyapa? Aneh kono kan yo wah wong-wong batin apa lek hiburan apa piye ta? Tibake kemungke wah tabrakan gedhe. Motor Aku yo teko mandek nang kono penasaran. Penasaran Den. Masuk kono. karo templon dadak. Aku pilih sing kene ya Den. Yo gak karo templon jejer. Sing pundi? Templon iki lho. Niki Mas Mlon. Iya. Ateng mriku wis genah. Wah. Kalau dhuwur men ta? Iya. Nang kono kula nggih, kula dulure. Nggih. Langsung ning kono aku medhon jegrek, kula dulure biyak kabeh. Blek tibake ning kono mang tabrakan. Wah, jan mengenaskan. Motor karo motor apa mobil aku ora roh. Menika asu alih kirik. Oh, lah yo tunggal mare templon. Oh, kali iki. Wah, ya. Ning alhamdulillah kula niku ngepen kalian jenengan. Jajal jenglenganmu kaya ngapa ayo? Ayo. Iki tas lho. Jogetmu piye aja ngisi-ngisi kowe. Arep pamer joget kaya piye? Wah, alah pada junjuk deh. Mau junjuk ngono kuwi mau cet. Coba gendaken anu sik dites sik aku ora percaya lek kowe pinter joget. Iya. Ada kedang sik. Yo. Apa? Lincah. Ayo, pelan kayak gitu. Ayo, Cemplan. Kayak Mas Gendeng. Pelan. Keplak piye? Ayo nih, anak kendang dangdut kita semprot. Ayo, kayak tak percaya lek joget e. Kendang dangdut. Rada cepet. Cepet meneh. Ayo cepet meneh. Cepet. Aja ngisi-ngisi astabrata. Templon aja ngisi-ngisi astabrata. Ayo. Ego boleh. Cemplan, ayo nih. Cemplan. Alam saya. Kayak gitu kayak Gendeng. Ayo. Iki lho, boleh. Iki lho. Gak ora terima aku. Sik. Kayak kucing golek ini embu ae. Sik le, gak ngono lho le. Bokonge di maju mundur ngono lho le. Iya. Ndang to diwaren ndang. Ayo pesan gas, ayo. Den, ayo. Dangdut. Yuk. Nah, dibareng sing ngono sik. Yuk. Oh, kayak banci joget. Ayo. Pelan. Ayo. 1 2 3. Muter. Maju, mundur, maju. Iya. Alah, wis ora kuat. Wis muduna wis gak apa-apa wis. Wis akeh aku. Aku nyawang ora mentolo. Tapi wis luar biasa. Luar biasa iku hebat. Kemajuan. Role astabrata kok iya. Nggih Mas Templon niku. Rol napa Mas Dewi? Oh, rol. Oh, Pak wonten ngeten to debus. Iya lho kowe ya iya ngono aku. Nggih. Kok kene. Kula jane kula kalian jenengan pen kali Den Akbar. Wah, jan. Priyantun kok baguse mboten jamak-jamak ngene iki lho. Oh, bos. Saiki wis tamat tenan to. Tapi kula nggih tamat sakniki. Nek nyuwun sewu aku ya ora kalah to. Lho, jenengan pesi lho, nek ningali kula. Piye Den kowe? Kalah apane? Lho, tambah resik to kula. Lho, Resik apane? lho, kula kan nembe wingi disuwane ngene niki. Diparingi wedak lho. Niki wedakku lek roh rego larang. Apa? Panbu. Latulit. Panbu. Gaji ngerti Panbu ngene Pak Mudin kuwi. Wonten turahan kok. Pawan dagelan sobek ya iki. Ayo, terus. Arep duite ilang, iki mah sing ilang nang duitmu ya. Mboten niki. Jajal bakso ora iso mbayar. Oh. Pawan sobek. Ayo. Dicuklek. Terus. Benteng sik. Yuk.
Raden ki enggak ngene iki lho, Le. Ngapa? Biasane iki dhek mumbul ping 10 barang kuat to. Baik. Iki ora ngetokne katiasane. Oh. Pindo. Pindo. Zak zak blok. Pindo. Si, Ro. Lu. Apa? Telu wong. Telu, yo, pisang gas. Yo, telu. Ya. Aku samar sirahe templon kedugang. Ya. Ora yo, lanjut. Heeh. Ya nyun. Wangai. Tanah India Gumelyaring ya ta. Wedah, munjuk barang itu ya. Piye rasane jengkleng badane piye? Rasane piye? Nyuwun sewu kula jane pilih sing cilik-cilik ini. Sebab apa? Cilik. Samene cilik sampeyan iki. Lah, apa meh sing cilik? Angger-angger kok. Paling tidak kaya mbak-mbak kae. Aku lah ini nyuwun sewu, Den. Lek positipun nyuwun sewu lho ya. Lek kaya mami, kaya Mbak sinten iki? Biasa, Mbak Deni. Biasa gedine nyuwun sewu kadang-kadang Den gopok luyu. Padha karo bojomu. Ah bojo kula kan loyo pun kula suwoke. Ala banjur lek sing cilik-cilik ngoten biasane lincah. Ngene-ngene iki. Loh, iya lincah iso lho, wong durung ngerti. Rupamu irung nyeprok. Tapi kan setidaknya niku kan nek cara pilihan kula priyantune alit. Nggih, muga-muga entuke sing alit kaya Den Akbar. Lah, lek Den Akbar ki bagus. Lek kaya kowe iki bojomu ayu, pilihanmu ayu, ndang didongakne tanggamu ndang mati. Mergo bojomu arep dilusur. Kowe iki ambekane keborosen deleng to, Den? Ambekanmu irunge mbuwur, ambekane pengawasane malah ndang ngentekne hawa malah ndang mati. Ala kok iso malah kula sing mati dhisik ya. Aja ngene mati. Pak Mudin. Pak Mudin lho, salahe teko kewengen. Ngapunten Pak Mudin. Mbah, Jan. Niku apa kajate napa to, Mi? Sekretaris desa niki. Wis tak sebutne kabeh. Bahas. Daerah Luceran nggih. Ya. Alhamdulillah. Ya. Mbak Yu monggo, Mbak Cepluk. Cempluk sapa? Lah kok Denko. Mbak Denko monggo. Undang kowe iki. Terus? Taman Sari Nusantara, Pelanjangan, Jumalan Taman Sari Nusantara. Pelanjangan, Jumalan Taman Sari Nusantara. Oh. Pelanjangan, desa Kasenari, Acara-acara. Wes pira-pira zaman loro tangan wes
ya, mangga. Ya. Oh enggak, ayo Mbak Lucy bersama Mbak Deni. Joget to Mbak Deni. Mas Gandeng, joget. Saya saketin.
kasih Mbak Denku, Mbak Lucy duduk dulu. Matur suwun Den. Sik, aja nunggu sik no. Dijogeti satu kali lagi. Lagi napa? Ayo dek sini, cemeneng. Yuk, spot itu. Sing melok. Ayo. Yo. Mangga. Hey. Kanggo penutup iramane langsung seraginan ninggal katresnan. Oh nggih. Anu Mas Gandeng aja mulai sih. Lho nggih derek. Goro-goro kok tak unggahne neh. Mboten kula derek niki lho Den, derek kami. Ono ya, kok tak jajal suarane panjenengan. Goro-goro pengin ninggal katresnan nggih, Dek Sinta nggih. Oke, siap. Ya, nggo penutup ada season libuan. Langsung seraginan jogeti Mas Gandeng. Coba kaya ngapa? Yo. Ayo.
Baik, wis apa jadi balap demen kula Den. Ya. Entekno. Entekno wis entekno. Entekno, yo. Yo. Sik mapan. Ya, aku ngomong iki mengke badamu kok, yuk. Yo. Aja lali. Baik, Gobios e. Nunggu dulu di bawah ya. matur suwun Nanti Den. goro-goro tak jajal saram Iya, lagi, oke? silakan. Ya, tak keperluan sih. Nah, piye Pandhawa syukur ditutuk nem. Sesaji aja suya kowe ngono ya, Mas. Sawise sesaji kang sinuwun surak sempiang bareng tumandang ya. Apa sing dupa kumelon mangantar selaning grana sumerbak